awujud Data Sawara dhateng Gusti Kandrakanto Sawara minangka dadi kusiring raga kangge tanggel jawabipun inggih lan menawi sowan wonten ayunanipun Gusti ingkang murba. Pramila kakotipun kababar padha jayana sawetene mawon. Boten kangkung, boten pastri, sadaya kadonyan lan nggih nur, nggih sukma. Menawi wong Jawa yen diarani sukma sejati sukma. Minangka dadi kusiring raga sedulure makan. Men pinuntun mirah rame kajian. Pramila sumangga nur Jangan punika aksara Jawa saranipun kula mumpung sampun sowan kepantahaken kanthi lebeting tenggal monggo boten sakuting kangen. Panjenenganipun Mbak Yulia Salon tidak banyak bicara putri kandhanipun Ibu Hajat Suwarni di sini mesin lugu. Biar sampai loro derek rakal kaki dan ramil sasitan besar namanya salibit aboto kaya rokok kudu dilakoni banyak kalusus duwe rasa tanggung jawab manunggale rasa karsa kaliyan getih rong tetes balung rong empret daging rong ampres Sutanto Sutanto panjenenganipun Bapak Sutanto